Wilat-alat Dimas Gatotkaca. Ana paran Kakang Setijo. Apa setiamu Prawadya Bala Pringgondani tok kon pacak barisane kepes miringe Pak Kadipaten Tunggarana. Tak kon jaga rumeksa tebis miringe Kadipaten Tunggarana. Kuwi ra kuwandamu. Nanging kasunyatane dong rusakanan Tunggarana. Kakang Setijo aja ngawur gawan ngawur ora ana. Maling kuwi aku. Yen Dimas ra gelem aku lakon tak nglipis kok mburi. Sak karepmu lingarane aku. Lho, banjur Dimas wani marang aku sing tak wedeni apamu lakon tak tebak brol tatamu ndir pedhot janggamu. Sira kuku tarbeni pono awak mami kakang Musatejo Prabu Ratunggung Traju Tresna Satriya Tanwedi